Mas Junet. Pak Man penting. Enak enak. Mas Man Brimo. Sayangno. Yo Dentinu, Dek Siti, Jumiati, Nita, atau Bik, Pak Yudin, Tirta, Ibu Suparti, monggo Ibu Suparti, katuran tidak triki. Katurakan sambur, katurakan sambur, wonten ngarsanipun Mas Giono Obama, panjenenganipun Mas Obama, boten rumaos marem, boten rumaos lego, ento samburipun ingkang ngaturaken boten panjenengan. Sambore Bapak di kalung ini Bu Suparti. Terus disayang, disayang, sayang. Iya, tapi sayang. Oh ya. Ngomong kok ya. Mas, apa Dek? Aku pengen. Ayo Dek. Ya. Sambur nem jangkep Asi Santoro Pak Sakir Pak Topik Ikut
Sitolar, sitolar.